Nggih, dalem atur kaweningan kula aturi Bapak Abdul Kohar selaku Kepala Dusun Dukuhan Kidul, ugi Bapak Supendi selaku Ketua Panitia Sedekah Bumi, juga Bapak Mujahidin, juga Bapak Musolin, dan langsung Bapak Saifuddin selaku DPR dari fraksi Gerindra. Kula aturi minggah wonten sasana pagelaran. Ugi mbok menawi kiat Bapak Kepala Desa, Bapak Aspari, kula aturi minggah wonten sasana pagelaran. Ngenteni sampai ngawantur ana kerlip-kerlip kuning langsung biar karya barunya nih Jos Gandos. Monggo Pak Udin. Mbak Erika iki sebabe iki didi ae masalah ibu-ibu. RT ku njaluk munggah ya ku njaluk dhewe Pak aku. Ngono dadi engko sing lanang didik ae. Nggih, nggih Pak RT ne, nggih. Ide, semoga. Monggo Pak Udin, Pak Lurah monggo. Ayo. Iki aku njaluk gendingku dhewe dhisik engko nek kabare ku wis gak apa. Wis njuk loro ae aku cinta ora ari karo gondal gandul engko tak Pak Udin tak dilekno sing enak ku besone nek los. Pak Udin iki sampun kontrakan lagune, sampun dikontrak dhewe. Oh, dikok wong iki. Nggih. Ketipunge engko dicacakno dhisik. Bapak Kepala Desane mboten minggah tadi. Endi, Bang? Sik Pak Udin tak tembele dhewe dhisik iki medane kajatku iki. Pentembel nek mboten pentembel niki lho suwek kabeh jarike. Apa cinta ora ari karo gondal gandul Pak Cakasri sarep ae nek gak suwe-suwe. Ngenteni Ibu RT suwen. Sarep Cakasri imbu ana 3. Ah titik-titik. Ngono ah. Pak RW alhamdulillah nggih balik malih teng mriki. Makane pen mboten kangen kula ta. Oh wis dijaluke tawan gak keturutan sih. Oh ngoten. Nggih semangka Cakasri ditarik. Wah, tak duet kalau Pak RW rek suwe gak kepethuk. Ya. Karya baru. Oke. Sing mari-mari golek jodoh liwat orari kaitane kontek-kontekan akhire tresno tenanan senenge sing mari-mari nemu jodoh lewat rari iya kawitane kontek-kontekan sayang akhire jodoh temenan asal. sing welas lan ngira
ingsun jodoh yo Amerika tembung guyon rakawitane akhire ya padha welase Eneson sen ngira sing nyono mas enson dodo yo ambek riko omong guyon ayo kawitane akhire yo padha welase ya sing mari-mari dolek jodoh liwat orare kontek-kontekan akhire tresno tenan ketemu Mbak Sum ketemu ya. Iya, digoyang bareng-bareng bersama karya baru. Didukung oleh YouTube channel Gadis Multimedia Putra Lighting. Abang-abang ning prapatan Mbak Sum Kuwi jenenge setopan. putih-putih nang kuburan apa dik Kuwi jenenge pocongan. gondal gandul rasa runyan apa dik Kuwi jenenge kentongan. gondal gandul rako tangan apa dik Kuwi jenenge kentongan. gondal gandul warna-warna ya dik ana jambu ana nangga Kandel-kandel pancen nikmat ya mas ya. Ana terong ana tomat. gondal gandul ana kuping apa dik Kuwi ngono anting-anting. Gondal gandul sing kok gawa kuwi apa mas? kowe kuncine balai desa tak tambahi loro sik iki oh nggih apa kemarin endi kemarin alah Pak RW ATM mboten napa-napa Pak RW iki lho enak dudur iki rek opo iki Mas iki lho mangruapan enak Pak Udin Joko Gunung karo Mas Kuning kaya awan mang lho sing joget enak Pak Kasri wis aku iki mari ngono Pak Udin Iya. Iya. Masih bersama karya baru. Iya, audio.
Jaga gunung lilananmu, aku pasrah sanggup jiwa raga. Rasane kangen yen tau weruh kowe lagi rasane rindu pengen ketemu mung pengen kuyumu lintang rembulan nyekseni ngana kula lapa rekoso goleki Jaga gunung lilananmu, aku pasrah sanggup jiwa raga. Karya baru ali-ali ning tricimu tenane atali tresno bebasane iman irak pisan joko ning saikine wis malih rupa ali-ali emas kuning rak ngira dadi tuweke wong liya apa pancene wis lali tandha tresnaku ora diopeni ali-ali emas kuning apa piyen sliramu ra eling tandha tresna ikat janji ning kaiki ora bakal lali ali-ali emas kuning ra ngira dadi tuweke wong liya apa pancene wis lali sumpahmu ojo lali janjimu Kawin kontrak musiknya sing duwe lagu Bapak DPR. Cek cek. Betul. Ya, karya baru CJDW HE didukung gadis syuting multimedia gadis lighting putra lighting yo
jujur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontan. Belasan kawinan ijab kabul ku makan. Sliramu tangisan terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Pak Udin pun aku tak nyacakno piano Bu RT. Sak lagu aku nyacakno piano nggih. Cinta sabun mandi, guys. Iso, gak iso? Iso. Aduh, ya gak iso. Bu RT monggo naik ke atas panggung. Tak kayak cinta sabun mandi ora iso ya. Gak sido. Bu RT monggo. Ayo Bu. Ken mang gringgingen adik. Ayo munggah wis. Ayo tim ibu-ibu sing bagian masak iki nek ana lirone goyang. Injih, semangka. Nggih. Bu Lili ditemani sama wis pokoke sing hot-hot. Mbak Wiwit monggo lirone masak. Ayo Bu Mukti, ayo. Ya inilah tim Ibu RT dari 03. Ya, dari 01. Ndi Bu anu mang Bu Pur mang. Bu Pur ayo. Mangedek adik saiki gak gelem. Ya, nggih. Nggih monggo nggih. Ya wis njaluk Dik. Oh nek ditembel Pak Udin nyanyi dhewe njaluk lagu dhewe. Nggih, nyanyi dilik jarene. Minta lagu apa, Ibu? Apa? Mutiara. Nyanyi sendiri ya, Ibu. Mutiara Mas Ari. Cuma 3 ini ibunya. Oh, nggih. Nanti lomba joget ya, Bu. Jogetnya sing enak nanti disawer sama Bapak DPR. Nggih, perlu banten Mbak Dwi, Mbak Dwi monggo Mbak Dwi. Ayo Mbak. Mbak Dwi, Kok nek Mbak semoga Dwi Mbak Dwi. munggah aku tak mudun. Ta. Ngrewangi iki lho, ayo. Iki kanggo ngramekno warga masyarakat Dusun Oh, Kidul. injih. Nggih. Semoga Mbak Dwi. Kita senam bareng-bareng di sini. Masih bersama karya baru. Senam. Biar sehat. Mbak Dwi-nya nyanyi. Monggo Mbak Dwi.
Matur suwun. Ya, lagi. Sampun iki mah. Lho gak krasa. Njaluk maneh. Oh, jangan lama-lama. Pak Lurah monggo pen minggah niki lho enten rewangi Bu Lili. Monggo. Monggo Pak. Apabila seorang darah yang banyak memberi harapan dengan sepenuh jiwa, biarkan aku menunggu, jangan sampai engkau berlalu. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Apabila kau berjumpa dengan seorang darah yang banyak memberi harapan dengan sepenuh jiwa, jangan biarkan aku menunggu, jangan sampai engkau berlalu. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Karya baru Arina. Asik Mas. Kesal dan kesal engkau jadinya bila diriku dirayu orang. Kemana aku akan mencari bila dirimu melangkah pergi. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. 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 Matur suwun. Inji, terima kasih. Langsung closing.